Hurmat alaikum al-maitatu was-samu wa-lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairillahi bihi wa ma uhilla li ghairillahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akalat satu ila ma sakaitu wa ma zubiha 'alan nusubi wa anta tasbihu walikum fisq al-yawma ya'isal ladzina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islamu dinan. Hurimat dan haramno alaikum mengatas sira kabeh al-maitatu apa batang. Haram mangan batang akluha tegese mangan batang. Perko wonten sisi sing boten haram kabeh niku misale kulit ula tidak napa disama. Batange sapi kulite no sama didamel napa didamel patu niku antep. Jadi niki akluha tegese mangan maitah. Mesti wonten bahan saking maitah sing halal sausé disama disibah dene terus dadi napa tak dadi sepatu ni bangsa atau kulit napa batang sapi ulo wasa antum mriki diterangno sing haram dipang wadamu lan getel masuhu tegese sing mengalir sama fil an'am kaya ing dalem surat an'am walah mulkin ziri lan daging sel babi wa malan perkara uhilla kang den persembahan apa mali lillahi ta'ala saliyane Allah barang sing disembelih krana liyane Allah iki kelama dianji bisa gambar sento den sembelih apa mal alat miwi ing atase nama liyane Allah wal munkhaniqatu lan kewan sing mati kejepit ayil maitatu tegese kewan sing mati kon kelawan mati karpe dulu. Mati kejepit napa mati. Wal mauquzatu lan kewan sing mati krana dipukul. Ayil maktulatu tegese sing dipateni durban kelan dipukul. Wal mutaraddiyatu lan kewan sing mati krana gundung. Aisa kita tegese kewan sing gundung min uluwin saking dhuwur ila asfala maring ngisor. Pamatan muka mati apa kewan wan nati khatulan kewan sing mati krana bentrok krana tukaran diadu ayil maktulatu tegese sing dipateni binat di ukhra kelawan diadu wek kewan liya laha maring maktulah wa malan kewan akala ingkang mangan apa asabi satu galak atau kewan buas sabuk ini satu galak minhu saking kewan diterkam apa harimau napa-napa sisane mboten dipangan. Ilama kecuali perkara zat kang menangi nyembelih sira kabeh. Kecuali kowe sempat nyembelih. Akroftum. Tegese metuki sira kabeh ing dalem arruha ing ruh. Min hadhi asya'i sange ilah pira-pira perkara. Pada bahtu mongko nyembelih sira kabeh ing ini pulang kalau terang loh, yang penting kalau terang. Jadi standar syariah, jadi ngaji kekiri ini standar syariah. Semua kewan sing boten disembelih secara syariah, yang enggak dipotong secara syariah, niku hukumnya nopo haram. Bentuk ini sakit mati dunduk, mati kecepet, mati macam-macam. Kecuali dalam keadaan setengah sekarat niku ke menangi buat sembelih. Ini ku ilama dari dia menangi sembelih. Dan itu terus ngelahirno masalah fikih. Sing nganti sakniki dadi istilah ulama. Di misalnya titik ketabrak sepeda motor. Kejet-kejet. Terus supaya ora sia-sia sampean sembelih. Iku hukumnya halal. Nak cara umum mriki hukumnya halal. Titik ditabrak mobil napa wedhus tengah kejet-kejet tidak nang terus sembelih halal. Cara halal. Ada terang belum salah. No? Ala, terang ya. Ala mergo mas. Itu ini ngaji santai ini masalah-masalah dia. Nak juga kersane pengiran tak oleh dia macam-macam keliru. Bahaya. Perkara hukum. Ini terus ulama nganti sakniki istilah. Nak teng kitab Bajuri ini anak diterangno. Ukuran dianggap mati itu andekan dibenolah orang sembelih yo mati.
Cara istilah fikih tidak metui hayatun mustaqirah. Misalnya ngeten iki titik misalnya kejadian. Umpama mbok barno, kira-kira orang menit kas mati atau 1 menit kas mati itu tetap mbok sebelah haram. Mergo dia sudah sekarat. Jadi cara bahasa fikih tidak memenuhi darani hayatun mustaqirah, urip sing tetep. Tapi nak kira-kira mbok beno kuat urip 2 menit 5 menit dan urip sing normal. Niku dihukumi urip. Artinya nak menangi mbok sembelah napa? Halal. Jadi syaratnya halal niku nak berditabrak mobil nopo sepeda motor itu memenuhi standar nopo hayat mustaqirah. Nanti hayat mustaqirah ulama silahkan. Ulama itu sepakat. Paham kan ya? Nak ana hayat mustaqirah itu halal. Tapi hayat mustaqirah batas saja. Ulama yang terlalu khusuk batasnya pokoknya mau buat bel, ya terus urip biasa, wae lesu ya mangan, wae ngelaki ngombe. Jadi dene golek ukuran standar. Karena ulama yang setengah gampangan, kira-kira urip 5 menit, 10 menit, pokoknya ora langsung mati yo halal. Kon beda cerita menyangkut batas. Ya iki sarangan sabe iki memang dididik. Nek perlu alim-alimnya kiai. Ngalim-alim iki fikih iki dididik apa iki men. Teknologi wonten tiyang alim seni bahkan. Cara fikih kan hewan yang amfibi. Saya kali-kali cerita hukum fikih. Hewan yang amfibi ora haram. Hewan sing urip ning darat bisa urip nopo? Boyo. Terus nopo jenis bulu. Kita ngomong bulu terus. Boyo bulu itu haram. Mergo nopo? Amfibi. Iso urip ning darat, iso urip ning ganil. Nah, itu ganil. Tapi terus batasnya piye? Batasnya itu sekedar iso urip itu pirang menit. Apa batasnya kudu ekstrim kayak boyo ini darat itu kuat suwe tenan yang laut itu. Nah itu kan gampang ijma. Tapi nak sing nyata artinya yo nek habitat aslinya darat yang laut itu sekedar kuat. Kalau yang laut memang habitatnya yang darat sekedar kuat. Wono lama Mbak Fadl zaman nanti sempat penelitian tahu ngaramnya Pak Lele. Di Pak Lele udah darat ya kuat. Jadi itu cerita nyata. Terus kepiting. Kepiting kita orang haram kasar. Nanti saya kira memang haram nak kepiting. Mereka dianggap amfibi. Batasnya dia amfibi. Orang tinggalan neng darat bisa golek mangan, neng laut bisa golek mangan. Jadi ukurannya keambekan, bisa golek apa? Mangan. Nah, kepiting dianggap pisau. Dianggap pisau. Iwak lele dianggap pisau. Liane. Ora, saya iwak lele keberatan. Kakean. Tapi kata, nanti kiai sing ngaram iwak lele iki kata. Lah nek siah ngaram iwak lele ora terlalu urip amfibi. Kewan sing gak dadi sik itu haram terus. Iwak lele ora alus. Jadi haram tidak dia. Sik. Jadi itu cuma pakanan repot. Dan mazhab itu kalau jenengan kan mazhab gampangan, enggak colongan. Mereka nak cara tiang Betawi ini kok ekstrim. Berarti air barang lebih penting. Zaman kerusuhan main. Ini kok kan kuatah tiang garong. Tiang Betawi pun garong babi itu babi dibalik loh. Padahal mau di garong sapi ya haram garong. Iya. Warga itu babi dibalik. Tak sapi orang itu halal. Bedanya apa? Sapi dicolok ya haram. Babi gini kok. Iku penting. Jadi wong Islam menyangkut berarti perkara itu ekstrim. Nyolong ora penting, penting barangnya lah juga halal. Mana wong Islam nak nyolong tetap pedus. Mau nyolong babi. Iku artinya apa? Haramnya mesti tok, iku haramnya nyolong. Dene mau nyolong babi, kok haramnya loro. Haram. Jadi wong Islam sak fasek-fasek iki jadi perhitungan. Paham? Nak nyolong mau nyolong lho babi. Padahal sami mawon kok didol kan untuk duit to. Tapi nak babi haramnya kakean. Paham? Jadi eling-eling ya. Jadi masalah fikih niku ilama zakaitum itu ukurannya napa al hayatul mustaqirah. Al hayat mustaqirah itu andekan dibeno. Ya niku cek urip normal. Normal itu ukurane 5 menit 10 menit. Wonten ulama sing ekstrem batasi 3 dina. 3 dina berarti wong monokromo bisa kabeh. Desa tinggi karo pitik mencelap-mencelap kesuwe itu. Kulo nate kalian bisa tumbas pitik teng
Leret, oleh naleni bakule ra kuat seblok tentang sepeda motor jadi kalian tiang-tiang niku teng mriki niku teng dalane Mas Romanto iki. Kalau zaman kenal Romanto di sebelah. Kenapa? Badan tuh. Kok muga-muga pengiran sepur. Kula itu secara standar fikih darane haram. Tapi cara standar sosial wong kono seneng untuk mitek. Malah ngopi sapi sih lah. Nggih Pak halal. Rata-rata ki Jawa niku mboten kuat ya, sakake. Rata-rata muni halal, itu mboten mentolo. Wong mlarat arang manfaat titik umune kok. Dadi perhitungane sakake. Wis cara fikih mang gitu ya. Hayat mustaqiro itu bisa hidup normal. Nah, hidup normal wonten ulama sing pakai waktu wong hendarani 3 hari 5 menit 10 menit. Ana ulama sing ekstrem nganggo ukuran pakanan. Ini wae ini ketika normal itu terasa lebih golek makna, nak terasa ngelak di golek mumpi. Paham itu ulama itu macam-macam. Terus memiliki disebut namanya wa ma dzuki ha'alan busuk. Lan kewan sing disembelih krana persembahan. Jadi misalnya kasus nak cara Wahabi, misalnya wonten tiyang sedekah bumi. Kowe nyembelih sapi titik untuk sedekah bumi itu langsung haram dianggap wa ma dzuki alam busuk. Ahli sunnah sing kabeh Ibnu Taimiyah nggih ngoten. Jadi kewan-kewan sing disembelih atas nama hal tertentu. Ya, peristiwa tertentu dianggap wa ma dzuki alam busuk. Tapi nak kiai-kiai kados NU kados anut Imam Syafi'i ukurannya itu tidak pestanya, tapi saat membelih. Jadi pestanya mungkin sedekah bumi, asal saat membelih sampean baca bismillah itu tidak harus. Tapi masalah Syafi'iyah itu salahnya itu ya ada ngendikan ulama ada sedekah bumi teng laut. Kan sudah jelas ndate itu data dibuat di laut. Kulo nu nganti sakniki lan nak kulo keyakinan kulo nu haram. Ya karena memang awalnya disembelih itu faktor dasar dibuat ning laut. Boten karena sudah kono yatim piatu ta wong fakir. Buktinya ketika tidak dengan asumsi dasar dibuat ning laut itu ra bisa korban. Niat itu kan bisa diukur mbek taklek ya. Cara fikih ini wonten niat wonten taklek. Taklek itu sesuatu sing dadi orane perkara krana iki jenenge apa? Taklek menggantungnya. Misalnya sembelih kebo dengan syarat tertentu engko ndase dibuat teng laut. Umpama kok dilarang ndase dibuat teng laut terus nyembelih apa? Kebo. Iki jenenge taklek. Jadi misalnya keputusan kiai oh haram buat kebo ning laut. Bisa nyembelih. Jadi faktor utama nyembelih kan mergo ndase wis buat teng laut. Iki jadi wa masih alam itu. Lalu teng sarang ini sing gilani sarang ini kalau cerita sing faktual iki. Artinya satu kawasan sing wonten ulama iki. Ini jadi sarang di rata-rata muni haram. Mergo ekstrem iki. Di tenggene gilani sarang iki wonten skala laut. Nah, teng desa kula riyen kula menangi alif kula jek ana sedherek misane itu. Itu memang asumsinya ya, sedekah laut itu termasuk dianggap bahwa majudihan apa alam busuk. Sesuatu sing dadi tak lagi, nggih, dadi napa? Tak. Benangsal. Nah, niku ekstrem. Jam unisobin. Utai nisob jama ini sob, ya utai nisob al asna. Itu pira-pira berhala. Itu berhala wae patung niku. Wa antas taksimulan haram meneh yen to ngundi sira. Istiqsam itu amrih golek keputusan. Etat tubuh. Istiqsam itu amrih golek keputusan. Etat tubuh tegese golek sira al-qasma ing bagian wal hukma lan keputusan. Oleh golek keputusan bil aslam kelawan aslam. Aslam niku cara saniki mulai undian kados dakon napa lempar panah napa manuk napa macam-macam. Terus saniki takhayul. Jadi wong Arab tu ngeten, wong Arab tu lucu riyen, takhayul Arab, takhayul Jawa misalnya malah. Jadi sing tukang jaga Ka'bah. Jadi Ka'bah riyen nek sederenge Kanjeng Nabi rak dikuasai tiang-tiang kafir. Itu tukang jaga Ka'bah iki cara sakniki rubani ya, tiang-tiang lunak-lunuk sing sawangane saleh kan jaga napa? Ka'bah. Lan iku terus wonten panah kali. Sing sitok wonten alamat tertentu, sing juga alamat tertentu. Misalnya A, B, C, terus dikocok. Asal metu A berarti apa lunga oleh, pedagang oleh. Asal metu B gak oleh. Paham ya? Lah sing jupuk iki ngene iku kunci Ka'bah nih sing tukang diru kunci napa? Ka'bah. Wonten mboten sing bisa manuk. Melayu ning ngalor oleh. Nek ngidul
Kalau wong Arab, pokoke tahayul niki warai napa? Tahayul. Wong Jawa nggih ngoten. Kula cek duwe kanca, sampe tak jak lunga bar iku lagi 2 meter mlaku roh klopo cedhek. Wah, lama tak kesuwo gak tidur. Iki jenenge tahajud. Niku jenenge azlam. Ini kula wadoni. Jam uzalamin, jamae lapat zalamin. Sebab bisa lan fathaiza. Wa dumiha lan dumaiza zulamin. Ma'afat silam semertane fathailam. Jadi zulamin utawa zalamin. Kula wadoni. Kithun iku jeneng wadah kasril top. Sohiron kang cilik. Lari sakang ora ana dulu iku maujud lahu kedikit pun. Wala anak lan ora ana panah tajmi. Wakanat lan ana apa anak panah iku sapatan ku bibu jasa jinil Ka'bah ana ing juru kuncine Ka'bah. Alih kang iku ing atase anak panah alamun te pira-pira nama, pira-pira ciri. Cirine ngene iku, misale dituwisi iki bejo, sial, sedengan. Lah kok anggere metu tulisan apa nggih berarti ngene iku gamane istikharah model tahayul, gampangane napa? Azam istikharah model. Nah, itu gale kok istikharah sampean baru sekarang buka Quran kok buka ada benar. Kan delokne kok jannah gitu. Ngapain rapi nak santri macam-macam, mulai istikharah buka Quran, ono istikharah mimpi. Kanca kula lape kawin, istikharah mimpi ono angin topan. Takok kula. Almate apa iki gene bojo mboten. Lha jane kuwi pol, nanti derek kula 4 tahun itu. Rabi disenengi wong sugih. Engko piyambake ngalim. Ngalim ngalim tenan sih. Jadi pek mantu wong sugih di pondok. Pondok kula calon kiye mun Gus Marat lah pokoke kula rabi kan. Aku kan yo moh disalam lho, mboten jenengan istikharah. Bareng istikharah niku yang entuk. Aku kalau tak wilane napa sedene ada 9 cinta. Untuk kelar raja itu boros kan. Angin topan, betul angin biasa, parah. Lah tiyang Arab istikharah niku zaman jahiliyah niku wonten, tapi nganggo tatoyur. Nggih, nganggo tatoyur, jenenge tatoyur. Mulai riyen nggih wonten aku. Malane tiyang Arab deh, tukaran di Nabi mesti urusan kalu inna tatoyarna loh, digum. Jadi tatoyur sama kata nganggo alamat liwat manuk. Jadi tatoyur sama kata tuyur, toyrun, tatoyur, tuyur. Jadi nganggo alamat nganggo bangsa burung. Arab ini nak lunga teng Syria, teng Palestina dagang, manuk dorone ini mikire Ka'bah itu bisa. Nak melayu kanan berarti prospek. Nak melayu kiri gak prospek. Nah untung Doro kok sepakat, anak Doro ini telur kita ngawur. Mulai riyen ngoten klenik-klenik ngoten wonten. Nah terus wong Islam niku dimodifikasi, tetep takhayul tapi berbau istikharah. Tapi ajane mau modifikasi sithik. Berhubung modifikasi sangka adat jahiliyah ya riskan tenan. Kowe wis weneng ngempet di istikharah lawat piye mbok tendang. Uta soal bojomu wis pancen elek mbok istikharah masuk cekal-cekal ahli jannah. Waduh, musuh sudah untuk ngono kok. Tapi menjadi istikharah awalnya itu songkot tradisi jahiliyah. Terus sampai Islam dikembangno terarah, ini ku takoke itu mengira. Jadi istikharah itu level kedua. Jadi songkot adat salah, mutusno perkara liwat manuk, liwat anak panah kemudian terus dimodifikasi Islam kon takok pengiran. Ini terjadi napa? Istikharah lan Allahumma inni astaghfiruka ilmika wa astaghfiruka sukut fa inna ka takbiru wala akdir fa inna ka ta'lamu wala alam dungu Allahumma in kana hadzal amru khairan li wajhi wa ma'ati dan sebagainya. Jadi itu murni istikharah itu murni donga. Artinya donga iktimat ning Allah sangka iktimat ndek alamat lahir niku tatoyur balik teng iktimat teng pengen. Paham ya? Jadi niku mun level kedua sangka tradisi salah terus bener. Wa kanu lan ana sapa Arab jahiliyah iku yahkumuna iku ngurukumi sapa Arab jahiliyah ing ikilah alam. Terusane piye fa'in amar tazi mongko lamun mutusno sapa sabatun ing dadinil Ka'bah. Kalau orang-orang ning kono mutusno iktamar ya terus sido nglakoni perintah. Wa inna hadhum lamun nikah sapa sapa ing wong akeh intahu mongko padha mendo sapa wong akeh. Anten tiyang kuno. Jadi ngoten iki ora salah nemen. Lan mulai riyen yo pancen ana masalah ngoten. Jadi kalau cerita seorang nabi, Nabi Zakaria itu dia nabi tenan. Nabi ya tiyang saleh sing ora percaya tahayul.
Jadi Maryam itu putrane tokoh, Maryam binti Imran. Jadi Maryam ibuke sinten? Nabi Isa itu anake tokoh. Cara Jawa ning anake tokoh abe kapundhut. Kabeh rebutan rumah. Maryam itu wayu terhormat anake tokoh. Terus dari Nabi Zakaria dari pamane, saya yang berhak li anna kholatahu ini. Mergo bumi itu untuk aku. Dari masyarakat boten. Kita semua muridnya Abi Maryam. Jadi kita semua juga berhak hormat. Mana ini gone Quran saya wa ma kunta alaihim id. Demikian wa ma kunta alaihim id yahtasim wa ma kunta alaihim id yulquna aqlamahum ayyuhum yaquluna apa? Maryam. Jadi wa ma kunta alaihim Muhammad kowe ora nyekseni ketika wong kawasan Sungai Ordan. Jadi Maryam ini manjane teng komunitas Ordan, teng wilayah Ordan. Sungai Ordan. Muhammad kowe ora nyekseni saat Zakaria mbek umate bapake Maryam konflik rebutno Maryam. Terus diputusno izyulku na aklamahum ayyuhum yaqulun apa? Maryam. Terus keputusane kon nyemplungno anak panah ning gone Sungai Ordan. Jadi masyarakat pinten sing rebutan Maryam kon nyemplungno anak panah. Sebagian ulama darani pena. Ndi sing gak kerem berarti sing berhak. Mulane ngoten iki ora haram nemen-nemen, kudu berangkat saka tradisi sing wis panjang. Jadi zaman Maryam ditentokno sing berhak ngrumat itu ditentokno mbek undian model tahayyul. Jadi idul kuna aklamahum ayyuhum yaqulun apa? Akhirnya ngoten masyarakat kabeh nggawa anak panas dicemplungna nang Sungai Ordan sing gak kerem. Berarti sing diri dari pangeran rumah Maryam. Delalah kerem kabeh sing ora kerem. Gadane Nabi Zakaria, terus di Nabi Zakaria berhak hormat. Paham? Itu artinya apa? Tradisi ngoten niku, Arab ngoten niku pun panjang zaman bapake Maryam nentoknone nggih ngene. Paham to niku? Iki nek nyai ben pengalaman. Ngoten sejarahnya ngoten malih zaman Nabi Yunus. Nabi Yunus itu nabi sing mutung. Jadi dekne dakwah bareng takwati mutung. Kok rugen nyai mutung. Itu tidak wae gak mandiman. Barang mutung minggat. Barang minggat ning laut, pokoke wong mutung, ana kapal melok mutung. Barang tengah laut ana gelombang di mana keputusan para penumpang kudu ana sing dibuak. Nek ora ana sing dibuak, kapal kae. Buak salah kita kan mboten adil. Pasire diundi. Mulane abaqa ilal fulkil maksun fasahama fakana minal mudhadin. Faltaqa malhutu wa huwa belum Quran istilah fasahama fakana minal mudhadin. Jadi Nabi Yunus minggat abaqa ilal fulkil maksun. Jadi Nabi Yunus minggat ning perahu sing wis tegak. Terus keputusane kudu ana sing dibuak. Nggo miringana bum bebar. Terus fasahama terus diundi. Nah, berarti zaman itu wonten keputusan krusial nganggo apa? Undian. Urusan nyawa kok nganggo apa? Undian. Fasahama. Jadi jenenge penumpang kapal ditulis kabeh. Terus dikuwata fasahama fakana minal berarti dikuwata semetu Nabi Yunus. Bareng semetu Nabi Yunus kaume sungkan. Ah, jenengan. Undi malih mau ora pantes mosok ketua suku. Jadi kalau undian teng mriki semetu kula, atok rugen semati. Kok dibaran gak lucu. Nabi Yunus wong saleh. Ya ora wong sing metu aku ya aku lah. Mboten pokoke judi malih paling keliru dia deh. Judi malih metu neh. Dari masyarakat mboten kula mawon. Judine nganti ping 3 tetep Nabi sinten? Ya akhirnya fadama fakana minal hati terus falta qamaul hut wa mlima akhirnya gitu nyemplung Nabi Yunus. Mergo dekne masyarakate rawan nyemplung dhewe. Tapi intinya apa? Saya cerita di sini betapa tradisi ngoten niku tuwa ya dadi mulai Nabi Yunus, bapak Maryam ya Nabi Zakaria terus diterusno teng zaman dulu. Terus Nabi Muhammad mengadakan perbaikan secara Islami terus niku digenti mbek istighfar. Istighfar wae yo takok pangeran ngono yo takok ini aslahiruka bil nika kula niku nyuwun keputusan jenengan Gusti. Asline nggih murni tauhid. Pak Mas Manto istighfar murni tauhid. Nah terus nek kiai-kiai sing percaya tingkah. Nah istihad kan. Oh itu bersolat muram nyekel Quran. Terus lho. Angger cerita apik ya apik. Iku wis modifikasine kiai-kiai.
Ono sing ora, pokoke kowe bersolat merem terus perasaan piye. Iku mun mau nakal-nakalan dandang iku akal-akalan kabeh. Niku mun mboten bener kabeh. Saya istighfar niku takok pangeran titik. Soal carane niku ngoten niku wong gawe carane dhewe. Untuk apa aku ilmi at-tajiruka bi ilmika wa at-tajiruka bikut. Saya minta keputusan engkau karena engkau yang tahu, engkau yang kuasa ya Allah. Kalau urusan ini baik di dini wa ma'asi, kalau sesuatu ini baik menurut agama saya. Jadi kira-kira orang ganggu agama kula, gak ganggu ma'idah kula, dia monggo dengan takdir gampang. Cara kula mesti misalnya jenengan kawin kan standar. Kawin ini mesti nyelametno agama, mergo agama tulil dasar wa asalul fasilitas. Jadi nak kawin mesti arahe wae. Justru sing rapi nek mama, kawin ta ora mesti elek. Mergo kawin sunah rasul. Nak pacaran ya ora sunah rasul. Dulu akhir kawin agak diri dasar asalnya misal. Berarti ketika arahnya kawin mesti api, mereka nyelamat masuk. Dan yang kedua yang repot, ingkana apik fidini wa ma'asi dan itu juga secara ekonomi baik. Lah itu yang paling masalah. Mereka zaman kue dewean yang melarat, bareng kawin, yang melarat rapid, yang melarat wong. Kalau zaman nyai bolak-balik itu sudah dikasih santri yang mertuam bisa ismail. Tapi jadi sapi itu, jadi mantu kue malah kadal-kadal. Jika santri zaman dewan yang melarat, tapi melarat dewan. Bareng kumpul mertua melarat nomor mertua nih. Dong dia dong mertua nih zaman urip dewan nih mangan kangelan, ketambahan rumah pengangguran. Kita, bareng ngono produktif tuh dia anak. Jadi zaman rumah tawa edw kabutan, saya rumah pasan mantuannya. Baru itu mantu nih cepet dua anak. Jadi semarat wong li. Nah itu jenis cara maasi tidak baik. Padahal syarat istikharah itu ingkana hadzal amru khairan li fi dini wa ma'asi fakfirhu alayya. Kalau itu prospek secara agama dan ekonomi jenengan tektir. Nak mboten prospek mboten usah. Paham? Jadi istikharah itu murni takok pengiran. Nah terus soal kaifiah terus wonten mitos macam-macam. Wonten sing nganggo Quran didemek, wonten sing kon merem delok Allah mak, ana sing terus ngipi. Kok berarti ora wis turu. Mau terus delok ngipine piye? Ngipine piye kok dindi. Nah ngene trene wong. Kon turu ngipi, apa nyekel Quran? Apa ngerti? Terus didemek. Terus iya tentang ngimpi ini. Ini sih horor. Akhirnya undian. Paham kita di istihara ngoten iku tok. Zalikum fiskun. Utai nentokno perkara kelawan undian iku fiskun fasik. Nentokno perkara nganggo undian sing ngono iku fasik. Khurujun dikse keluar ane taati sang itu. Tapi wau kula cerita, tradisi niku pun tuwa. Jadi zaman Nabi Yunus, zaman riyen mawon pun diputusno mbek hal iki. Wa nazala lan tumurun yauma arafah ing dalem dina arafah ama hajatil wada ing dalem taun haji wada. Apa sing turun al yauma ya isal ladina kafaru min din. Ayauma ing dalem iki dina ya isa putus asa sapa alladzina kafaru sapa wong kafir. Min dinikum saking rusak agama ira. Orang-orang kafir sekarang itu sudah putus asa ngalihno kowe sangka Islam. Jadi dia ini cek nyangka wong Islam iso dibelokno, iso didadekno kafir meneh. Tapi saiki wong kafir wis putus asa ora kepengin ngafirno kuwi. Antar tebiyen to murtad sira kabeh anu saking Islam. Ba'da to ma'him sause kepingine kafir didalika ing dalam mengkono-kono riddah. Di wonten periode di mana orang kafir itu sangat yakin nak wong Islam iso dibelokno sangka Islam. Tapi ketika periode ba'da Fathu Mekah niku wong kafir wis putus asa. Islam kuat, Israel dilawan, tetap kuat, Israel dibasmi. Ini jenenge al-yauma yasal ladina kafaru napa? Islam Israel dibasmi. 5 krana perkara ra'au kang ningali sapa kufar min kuwati sanding kuwate Islam. Fala taksau. Mongko aja wedi sira kabeh ing kufar. Wasolan wedi sira kabeh iki. Wis saiki ra usah wedi wae kabeh. Ayo wedi ning aku ngendikane Allah. Al-yauma akmaltu lakum. Jadi dia nuwan Islam itu kan diteror. Jadi zaman Nabi ke Mekah itu sahabat diteror, nanti hijrah. Zaman itu wong Islam namun jumlahnya 70. Ya, jadi Islam zaman Nabi ke Mekah jumlahnya namun pinter 70. 70 berhubung diteror, diintimidasi, disakiti. Ini yang disebut di Quran. Wa uzu fi sabi. Orang-orang yang disakiti karena
terus hijrah ke Medina. Pokoknya hasilnya kita setelah teng Medina 10 tahun wong Islam kuat. Ketika wong Islam kuat niku wong kafir ya isal ladzina kafaru min di iku perasaane wong kafir wis ora iso, Islam dibedung wis ora iso. Nggih. Terus kanjeng Nabi sampai ngendikan wong Islam sitok wae mlaku-mlaku tok Son'a ilal Yaman, iku ora ngarah keganggu. Sahabat mulai mlaku-mlaku. Di samping Medina teng Son'a, teng Yaman, teng Kan beneran terganggu. Paham ya? Jadi riyen Nabi dia kados yang sakniki. Mengukur keamanan nganggo rute perdagangan. Kalau rute perdagangan itu tidak diganggu, dia dianggap aman. Kalau dia sakniki mboten peduli hukum sosial. Nah, riyen mboten fanatik. Saya punya banyak contoh sejarah. Nabi ini peduli sama rute perjalanan. Di rute kata pulau, misalnya pulau Rembang Jogja itu perhatian banget. Karena saat itu orang Mekah itu mesti gak melakoni perjalanan perdagangan Mekah nanti Palestina, nanti Syam. Terus Mekah di Yaman di Medina. Mulane Allah mundat wong Quraisy istilah li ila fi Quraisyin ila fihim rihlata sita'i wa paham, ini penting. Kados kula rugen nek mboten melani zaman PKI. Itu penting tenan. Jadi ukuran keamanan saat menempuh perjalanan penting sekali. Juga dieling nomene ila fi Quraisyin ila fihim rihlata sita'i wa. Jadi ukuran aman itu kalau dalam perjalanan enggak ada ketakutan. Nggih. Jadi ukuran aman apa? Kalau dalam perjalanan enggak ada ketakutan. Mulane terusane ayat jadi li ila fi Quraisyin ila fi mirhata sita iwat. Mereka ini punya tradisi bepergian baik musim hujan maupun musim kemarau. Rihlata sita iwat. Rihlah itu. Terusane ayat fal ya abudu rabb hadzal baitil ladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Paham? Jadi itu meneh wa amanahum min khaufin. Tuhan sing nyelametno kowe, sing ngekeki keamanan kowe sangka rasa kuat. Ketika tujuan ngaji teng rukem ora kuwatir dibegal. Zaman kaya Mbak Nawawi mulang ning rukem ora diantemi wong keran dua. Itu penting rasa aman. Jadi saat kita dakwah tidak ada perlawanan. Tapi sing diitung riyen perjalanan. Mulane ketika kaum Sabak, ini penting sambil kula eling. Jadi kita ini kudu mikir proses sosial. Mungkin tak ceritani sing ana hikmahe kabeh. Lha iki penting perjalanan. Jadi gara-gara wong ana krama ora kabeh ning omah, ya ora kabeh santri. Wong Islam dalan-dalan yo akeh. Jadi sebagian ora faktor WTS, ora faktor PSK. Wong lanang ora mesti faktor hidung belang, wong nganggur ada pegawean jaga dalan-dalan. Tapi kok ana hikmah tenan, karena terus dalan ku aman. Wong lunga dalu yo wani, cara kesasan kok wong, dalu lah ya ana wong nganggur ning dalan. Itu zaman Nabi itu diperhitungkan sekali. Mulane zaman kaum Sabak itu duraka, itu Allah diudat-udat ora perkara pakanan, tapi perkara keamanan yang perjalanan. Mulane ini dikasih itu hafal Quran. Kalau ceritane kaum Sabak ini tidak ada wa ta'ala kan. Baldatun thayyibatu wa rabbun ghafur. Fa'aradu fa'arsalna 'alaihim sailal arim wa badalnahum bi jannatayhim jannatayn dawati ukulin khamti wa asli wa shay'in mutidrin. Ya ika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illal. Terus ayat tak ketok masalah perjalanan. Wa ja'alna bainahum wa bainal qural lati baratna fiha quran dhahiratan wa qaddarna fiha sayr. Siru fiha layaliya wa ayyaman aminin. Ya betul. Siru fiha layaliya wa ayyaman amin. Di kaum Sabak itu kaum yang melakukan perjalanan perdagangan. Jadi kok antara Yaman, Sabak ini saya Yaman. Dagang teng Palestina. Niku pangeran sing diitung kenikmatan niku napa? Sebuti waja'al nabinahum wa binal qural lati barakna fiha quran dhahiratan. Antara Sabak Yaman untuk Palestina ditekbir ana bungalo-bungalo, ana penginapan-penginapan. Jika perjalanan ning padang pasir sing begitu panjang jadi ringan. Mergo ngitunge misale tiap 5 kilo kok ya ana mae wong, kok tiap 10 kilo ya ana mae wong. Jadi antara objek tujuan mbek setar iki selalu ana kurang dhahiratan. Waqat bernasi hasar dan mereka tak tekbir gampang ning perjalanan. Ngendikane Allah siru fiha layaliya, silakan kamu berjalan bebas layaliya wa ayyaman amin. Itu perjalanan malam siang ya aman. Siru fiha layaliya wa ayyaman amin. Nah, wong Indonesia yang menangi PKI, menangi perang, menangi Gestapo, itu proses tenan.
pentingnya keamanan. Paham tuh? Tapi uang yang ngoten niku, uang tidak menangi dulu. Karena orang terus pakai standar. Ku nang omah itu urip jalan-jalan rapi. Dia mau bolak-balik matur, bener sing aran sikam, apike menungso wae. Kowe nak ngandani anak mesti aja bor. Tapi kanggo toko ini seneng bor. Toko paling gak seneng nak ono bojo ngingkrak-ngingkrik. Nggih betul. Jadi kan nak ngandani anak itu aja bor. Sing toko gak seneng. Seneng roh bocah blojo napa? Bor. Nak cara wong tua seneng anak ra metu omah. Iki kanggo wong sing kesasar, wong sing lunga kok adoh sepeda-peda dalan-dalan kena ditakoki. Omah baru mantul. Iku kersane pengiran jen ngoten mulai dhisik pengiran ngoten niku. Dadi antarane hukum standar akhlak ambek kenyataan sing dikersakno pengiran mesti beda. Lah tenan wong bareng ngoten tiyang sabar. Jadi Allah itu mun ngeto. Dari tujuan dari setar sing Yaman moro Palestina niku pengiran pun pinter. Setiap 10 kilo atau setiap sak marhalah niku wonten pos-pos. Paham ya wonten bunga bener. Tapi wong sabak berhubung sugih go perdagangan larang. Pikirane suudzon. Ini kula balik nih. Engko nang dipremani, ora dimelik. Jadi kepingine Gusti atok ra ono ngono-ngono nah. Godekne luwih ngrasa nyaman nek ning dalan ra ono wong. Sepi. Jadi mergo ora kuwatir kena mel, ora kuwatir mati. Sampai akhirnya wong sabak nantang faqalu rabbana ba'id baina asfarina. Pun Gusti antara rute yang saya tuju dan daerah saya tidak usah ono wong. Baik benak asfarina. Jadi baik sana artinya gak usah ono bunga lo ono. Mereka ada pikirannya kok ono sing ngemel. Jadi kalau sampai nak lagi di duit, sampai nak rada duit, apa tak neng dalan, apa tak kok uang itu gak seudon. Dalam Mas Romanto, gue neng bis nak gak gue duit, gak gue HP larang itu santai. Jadi gue setan, jadi gue soleh santai. Tapi kan ada duit gak HP larang, pikiran sih itu. Suruh guys, mau nanti copet. Padahal kan gak ada datanya kalau sing gue pikiran tukang apa? Copet. Makanya kalau bolak-balik matur, seudon kono luru. Ono seudon sing dialasan. Memang kowe kenal betul wong itu tukang copet. Kowe seudon itu sah, mergo ono korena. Ono seudon sing mbok gawa awakmu dhewe. Ya iku mau, kok kowe lunga ning bis, sanggup ngepas 2.000, ora seudon wis sapa-sapa, turu sak ngono. Tapi nak duit amku akeh, HP melarang. Wong ning pinggire mesti wae wali abdal sing roh pinten iki mboten. Hanya karena kowe go duit akeh suud. Kok nanti copet wong iki. Nggih, lah taun sabak ki ngoten, dekne wong dagang sugih. Dene nek ana wong dalan-dalan pikirane kok nang garong. Jadi dekne ada ora ora? Padahal nak gak ono wadolamu anfusahum malah repot. Itu kali ngoten sampean lunga ning bis. Nak sak bis dhewean ku ya wedi. Nak ana wong akeh mbok sunggon nyok. Nang tekem elek terus. Iki dipek menangi dhewe. Dipek menangi. Ana kula bolak-balik kula nak ngaji nggih matur, koyo nyai nggih ngoten. Ya ini mulang tenan. Nek umat pinter kok kebablasan nganti kiai keras tenan. Di bodoh di pinter nek kebablasan nganti kiai saingane. Gak seneng. Wale urip ku angel ngerti itu bener pas. Itu kali wong dolen ditobat, bareng ditobat nang pidato laris. Senobatno kecewa. Tak ketusun jaga privat. Repot mulane kena nyai itu dhek pas. Untuk nak santri pintere kebablasan nyanyi kuwe padha enggak Pak. Enggak tahu. Masa datang ini ngoten. Dulu kalah aku Gus. Nyanyi aku tekan ora rasa ora. Wah nak ngamal sih. Kalau ora pas demen kecewa, mergo mesti ana keterusan gitu. Paham, nyai nggih ngoten, wong dagang nggih ngoten, melihat orang lain nggih ngoten. Paham, ngene sampai seudon sing berangkat sangka awakmu dhewe. Ada seudon nyai kan ngoten. Karena sampean nyai mbok anggap wah layak dadi kiai kuwi. Wong liya gak berhak nyai. Tidak sampean melihat kiai termasuk ngamal apik nek dadi kiai iku iso mulang. Mumpun. Kayak kula ngeten nyai ngamal apik iki wong liya dunia ya keben dadi amal apik. Selesai. Mungkin kowe di dhuwit ngoten. Aku di dhuwit ya rahmatul pangeran wong di dhuwit aku. Tapi nek di dhuwit kan kuwatir dicopet. Kemari kuatir itu ngalang-alangi rahmati pengiran, ngalang-alangi syukur setan rasanya.
Iki nanti duit itu dicopet. Dicopet jalan tapi rasa wedi wis nyekso gitu. Jadi sampai wedi gempa terus ora ngaji turu awani. Akhire ora eling pangeran, yo ora maslahat. Ora ngaji gak jere sampai wedi gempa. Bareng tetep kuat ora gempa ini ora gempa pirang bulan. Yo ora ngaji tetep wedi. Maksudnya wedi ngenteni tekane wedi budan. Saya bukan sakit ya, jadi ilmu itu rawlah dididik besok udah. Menurut dari Quran inna ba'da dzanni mereka ngoten niku suudane sering berangkat sangka karepem dhewe. Jadi gara-gara kene duwe akhirnya suudan mbek wong sing lungguh ning pinggir. Padahal wong iku iso wae wong saleh tenan. Jadi gara-gara kene duwe kowe suud. Paham? Padha kowe gedeng kiai liya perkara kowe ujug. Iki nyongko maslahate umat nak kiai aku. Ya betul. Gara-gara kowe ngerasa yang terbaik kalau wong kiai liya niai itu curiga. Oh iya ini rapati bener. Tapi nek kowe ra ujug. Iki rapati bener dan kiai liya malah enak. Mergo kowe ra ujug. Pinggir kowe kuwatir kesaingan mesti ono ujupe kan. Mergo ngerasa paling berat dadi napa? Dadi kiai. Lalu dari Imam Ghazali itu ala ulama ya. Jadi ala ulama itu disaingi. Jadi zaman Ghazali menunjukkan afatul ilmi itu mau disaingi. Ke fatwa itu enak. Itu huburiya saya rok sukuli khoti aku. Jadi senang mimpin. Itu unsur atau pokok. Jadi pokok itu salah. Itu huburiya senang ngomong mimpin. Ada wonten ulama-ulama sing mereman. Sufyan Ats-Tsauri ulama wali, gurune Imam Syafi'i. Niku anggere teng satu daerah wis dikenal pindah. Anggere satu daerah wis dikenal wong alim gitu. Sampai nganti kabundut iki dekne ora sempat dimuridkan. Kita kok ya Sufyan, jenengan wong alim kenapa ndak mulang hadis? Jawabnya, kalau saya sedang tidak ingin mulang, kowe tak ulang. Kowe nek pas pengen mulang aku ora gelem mulang. Iki diwali. Kenapa ya Sufyan? Nah aku pengen mulang kok mulang nuruti nafsu. Karena aku rasa pengen mulang itu nuruti perintah pengen. Jadi ulama di sini saking jaga hati sampai begitu. Paham? Saya itu ulama saat ini buat nenten. Hukum motor-motor itu buat nenten, pun hukum klasik. Pun dianggap barang yang lipat. Padahal itu penting. Buatan penting nggak nih? Saat ini kalau cerita sing fakta. Berapa fatwa ulama yang karena di DT waktu itu faktanya ngawur. Betul ngawur begini. Karena sampai sidang pidato jam 8 jam 9. Tiap hari pidato. Fatwanya mesti ngelantur. Gue nuruti konsumen. Karena itu pidato ora karu-karu. Dari Kiai Melarat, saat ini Kiai Sugih. Bedunya subhat haram diduntal dan dari Kiai Melarat. Mungkin jarang tengah zaman akhir sing selamat. Jadi dia juga jihad itu di amalikum. Arah juga itu sih. Ya mau jadi dia kok bebannya masyarakat. Jadi patah ngelantur. Karena apa? Istihad. Dia punya nafsu. Tapi kalau fatwanya dia dibimbing Allah kan baku mau. Dia baku. Kalau ngaji ini fatwanya dia baku mau Quran. Memang cara Quran jadi itu di amalikum anfusikum jihad itu harus melibatkan amal yang melibatkan anfus. Rasa buat terus no, kau ya saya kira di duit gak terganti wong wes kue yang menganam, so wes buat terus nanti dari kata tahu istikharah perintahin nabi lan caranya orang demek Quran niki sama menganam, orang menganam nabi ini, sama menganam tuh. Al-yawma akmaltu lakum. Al-yawma ing dalam iki dina akmaltu nyempurnano ingsun lakum maring sira kabeh dinakum ing tatanan agama sira kabeh. Jadi dinu tatanan agama, bukan agama ini bukan dinu tatanan agama. Lalu ini ditafsiri ahkam. Tegese pira-pira hukum iki. Wa faro idahulan pira-pira berbunyi. Jadi din bukan agama akidah. Nah kita mriki ini aturan agama. Jadi lalu ditafsiri ahkam wa faro itu. Falam yanzil mongko ora tumurun ba'daha sausi iki ladina arafah apa halalun urusan halal wala haramun ora urusan halal. Karena urusan agama, aturan-aturan itu tak sempurna. Dari itu ora ana keterangan halal haram. Mergo dianggap dosa. Fa'at mamtulan nyempurnano ingsun alaikum ing atas sira kabeh nikmati ingsun. Fi ikmalihi lan nyempurnano din.
agama tak sempurna. Wakilan dari kilbitu lima kata telah lebuni Mekah aminina khalid untuk kabeh. Waro ditulan ridani ingsun iktar kudu milih ingsun laku maring sira kabeh al-Islam ing Islam. Tak ridani dinan khalid dadi aturan agama. Jadi dinten mriki artinya napa? Mboten akidah mboten, aturan agama. Mari mriki ditafsiri dinakum ahkamahu wa fara'idu. Hukum-hukumnya agama lan keberdonan agama. Paman mongko sampean wong utara iku kepeksa sapa man simah maksudin ing dalem lesu banget. Majaatun dikse lesu. Saking lesune banget kepeksa ila asli saiki. Maring mangan perkara. Mimma saking perkara kurima kang den haram napa ma alihi ngatasi man. Pak akala mongko mangan sapa man bu ing ikilah. Jika darurat akhirnya kemangan barang sing diharam. Oleh mangan ora mutajanibin hale ora angkuh. Ora berlebihan emailan dikisih condong ismin maring sisa maksiatin sing maksiat. Fa inna wa hum qasatam li awal ghafurum tatnya pura. Lagu maring mas nipura mak perkara akala kemangan sapa man. Rohimun tur saking welas di dalam di hati dalam mulai menangno Allah lagu maring mas. Bisilafil ma'ili klan bergajian sing condong ismin maring sisa. Kalau tak bakat pakanan, hani kan wayai biaya hidup. Jadi rian dia itu nak nyontok nongin. Kue nak darurat itu barang haram jadi halal. Contohnya, kue mangan batang sapi. Saat ini buatnya contoh ngoten. Misalnya saat ini sing saruan, sampean mangan jatah hidup, entah itu dari pemerintah, entah kodino, entah kaum Kristen. Haram itu kan tidak hanya karena itu daging pedut dengan gosok utawa batang sapi. Haram itu kan bisa karena haewo. Haram itu bisa karena apa? Karena kita dimakan yang lebih utama. Padahal ada sing luwih besar. Ada orang kiai ditangglep simbah, jenengan nak men proposal di pondok aja. Dadi negara cara ngurusi yatim piatu alus penting. Dikata ki soleh terus nangis. Kok cara pikirane alham falaham, ana sing luwih apa? Penting. Jadi kata kiai soleh sing ora gelem proposal pemerintah ora krana gedeng pemerintah mboten. Dia sadar ana urusan alham falaham di sing luwih napa? Penting. Kok nak kowe gedeng krana kebencian keliru. Nah, iku oleh sing mesti halale nak darurat. Mulane zaman ulama kados Abdul Qadir Syekh Hasan Asy-Syadzali itu ngakali ngene. Kowe kepengin pakanan halal terus. Ulama riyen di fatwa antuk. Yen aku pengen mangan mesti halal gampang terus. Kowe gemuangan mesti luwes subang. Nek ora mangan mati. Iku mangan mesti halal, mesti kudu setan lah halal. Mergo darurat ubihul mahdzub. Kan ini paman itu roh, wero babi. Jadi dia nak kepengen mangan sih halal itu gampang. Muanti kesultanan arah mangan mati. Itu mangan oleh sopul halal. Mereka haram jadi halal ini kan darurat. Tapi wero babi, syaratnya orang niat laput. Jadi Mas Romanto itu repot. Pakanan itu pengiran itu, pakanan jarang sepuluh. Tapi Tuhan itu melihat ekstrim. Jadi ini ngaji kelas alim dengan tua terang no kalau ini. Jadi pakanan wono syaratnya halal oleh sa'alal ladzina amanu wa amilu sholihat junahun fima to ini. Tapi wono syaratnya idza mattaqau wa amilu sholihati sumattaqau wa amanu sumattaqau wa ahsan. Di pakanan itu gak popo iso halal. Syaratnya misine kudu arahe demi amilu sholihat. Kue mangan pakanan itu halal. Laisa alal ladzina amanu wa amilu sholihat junahun. Pakanan itu halal. Syaratnya kudu misine wa amanu wa amilu sholihat. Ngono ayat ditutup sumattaqau wa amanu sumattaqau wa ahsan. Pakanan itu demi ihsan. Itu ngati wong yatim piatu demi kelar ibadah, demi kelar melakoni perintah Allah. Sekali dia melanggar iki, ngendikane Allah Ta'ala langsung saya sila alaikum hudud. Karena ngendikane Allah Ta'ala Bani Israil qad anzalna alaikum manna wa salwa tukulu min thayyibati ma razaqnakum wa la tadhu fihi fa sila alaikum hudud. Ini iki kowe eling tenan kelapatan. Kowe oleh mangan kulu min thayyibati ma razaq tapi wala tadhu fihi iki aja lanjut. Nek kowe lanjut masalah pakanan fa sila alaikum hudud. Mereka mesti silsilahe pengiran hilang. Ya buat ini hilang sih.
Mangan sing akeh ben turu enak. Jadi mangan demi turu. Engkau mangan nopo sesuai fungsinya itu. Jadi akhirnya kalau bolak-balik nonton, nak rokok itu enak ide ngopi, nak ngopi enak ide jagung, nak turu enak mangan suar, ben turune turu enak tujuannya ora tapi tahajud, nak turu enak engkau kerjane enak, engkau istirahat itu cukup. Jadi pengiran rata keduman, turu enak, mangan akeh ben turu enak ben kerja enak. Di pengiran tak tahu kedu, orang tak keduman. Jadi pengiran kapan sing demi aku? Lalu sampean golek surat Maidah urusan pakanan halal junahun laisa alal ladzina amanu kal junahun ana syaratnya idza mattaqu wa amanu itu mergo sekali salah kuwi gak ono bedane mbek wong kafir. Mulane ngendikan Imam Ghazali, kenapa Tuhan ekstrim? Wong butuh mangan Cina butuh mangan, WTS butuh mangan. Wong kafir iki butuh sing bedane ku niat. Terus Imam Ghazali iki ketara ekstrim. Bedanya apa? Mbek kewan, mbek wong kafir, mbek WTS, mbek pelajar sekedar mangan. Mereka juga butuh. Bedanya ya niat. Kemana? Pakanan mbak Arhama kemana? Mulanya sekali salah, ekstrim. Intinya wala kulu minta ibadi maruzaknakum wala tadhufihi fayasila alaikum. Godobi. Pasal dari pakanan sekali salah arah, fayasila alaikum. Godobi. Layak untuk godobku. Mungkin golek Mas Wanto golek takon dadi napa Mas den nek salah lagi amar wa amil sholihat junahun lima tuh. Ini salah seidamat tidak apa-apa itu kalau arahnya untuk takwa. Paham ya, itu jadi kalau ngaji itu tetap pula eling nomali itu. Meskipun udah di hukum adat pakanan itu dianggap sepele, tapi kita butuh balik sunat Rasul. Bismillah. Apa mangan Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Itu pakanan Nabi dongane lucu. Wa kina aja bener. Kan karena isyarat riskan masuk neraka. Makanan. Lu terima pakanan urutane wakina. Ada bener ku bukti nak sekali meleset neraka. Sampai dungane barik lana barang ekstrim langsung wakina. Ada bener. Mangan romanto dungane kudu ekstrim. Apa meneh rawan subsidi. Mulane saiki pakanan rawan haram dadi dungane. Wakina. Jadi lah dong tenanan ya Allah wakina. Pertama dong ora karepe. Lagi ya mboten wakina ada bener ya. Mriki kan ditekbir ana kromol. Hanya secara informasi gampang. Jadi jatah hidup itu cepet tok. Wes informasinya gampang, wong pintere ya akeh, tokoe akeh. Jadi tak entuk jatah. Dhuwur gunung kono. Kene sarimi kan dibuak-buak sing kono sitok rantul. Lembok pangan-pangan ora lagi ada bener tenan. Iya lah. Mane, kalau dikonco nasihati kiai ngono. Bayai jenengan tobat sing tenanan maksud itu. Lha cuma oke bukan tobat. Kiai pendirian saya ditutuki mbah jenengan mriki untuk salam template. Kan gak adil. Di satu daerah kiai itu tantangannya berat. Di satu sisi nek dicucuk salam template. Kode pakanan yang ngono. Nek kene saringan didol ke. Iya ora kebagi. Lan kok dongane dijiwa iki. Barik. Iya harus saksana wakina. Ada bener. Gitu. Paen aku hamu kok tak awal go purun dat sing akeh nyepuro lagu maring man mak perkara akal-akal mangan sapa man rahimun dan dat sing welas. Di ikhtilafil ma'id lan bebedane sing gandeng isin maring kusa. Ilmu talam sisi dikete wong sing nglakoni iki Tuhan itu. Takote itore kok dene digal wal hilam hat masalan lan paman. Pala ilmu ora halal lan gede malah pala lumayan. Walau